Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken salam taklim kawilujengan miwah kasugengan. Wilujeng siang kula aturaken dumateng sagung para pandemen budha ingkang satuhu kawula tresnani, utaminipun para pengunjung wisata Sengkaling UMM ingkang satuhu kawula tresnani. Sugeng pinanggihan malih dan warga agung campur sari guyon maton cak percil CS. Mila boten kathah anggen kula matur kangge ngregengaken swasana ing siang menika kangge atur panglipur dumateng panjenengan sami. Monggo sareng-sareng amirsani gelaring campur sari guyon maton Mas Sore. Oh.
Oh.
Thank you.
Ah.
Nggih sampun dumateng para kadang sedasa budaya ugi dumateng para pengunjung. Minangka perwakaning giaran campur sari guyon maton Cak Percil sampun kator gumlaring gunungan kalajengaken menika wau inggih menika pambukaning campur sari guyon maton. Thank you, terima kasih. Matur sepanuhun. Kemer bojo, Dik.